Ngalah. Wayahe dasaran ngene iki, penak. Ke opo salah awakku iki, kowe nganti tega mlenjani janji. Apa merga kahanan uripku iki mlarat pondo seje karo uripku. Aku nelongso merga kebacut tresno, ora ngira saikine cidra. Sepi men. Aduh. Layeh nyawang rembulan. Sapa ngerti rembulane dadi bintang. Mira nek sing lewati nyapo no. Mah mriki. Lho. Topel wong lekan golek momongan. Mas Broto Bakulan angkringan. Banteng loro teko ngopo? Lho nuwun Mas Broto. Po. Ngopo kowe? Tiba. Oh. Lah ngapa kok tiba? Tiba kabeh. Oh. Kone Iki ne. Oh lah iya. Gimikmu kakean kok. Iki sapa iki? Suminten. Suminten iki kepanjanganmu apa, Mbak? Sumringah. Miayeni, oke. Temenan. Sumringah, miayeni, temenan. Aku. Tapi kok sapi PMK ini. Mas. Sapi PMK. Kok piye kuwi? Oh, ora ngerti sapi PMK. Sesuk bodo to? Heeh. Oh. Sesuk bodo. Kuwi jenenge bodo itulah kuwi. Bodo itulah kuwi. Kuwi jenenge beleh. Beleh. Kowe ngerti sing dibelah apa? Apa? Sapi. Sapine ndi? Iki. Sembrono. Dibelah. Simulasi. Kok iki lho ambrol. Semprot iki. Loh, tiba. Mas, Piye? langsung gawe iki. Apa kowe? Apa kowe? Hawane adem iki paling penak kopi, Mas. Tapi aku njoloke kopi susu. Aku ya. Kopi susu. Oh iya. Aku ya. Caranya tak lapis ya? Salah. Salah. Kowe enak kopi susu. Kopi susu. Heeh. Kowe ora takok ngopo aku pesen kopi susu. Apa? Yo wayah-wayahan iki pas. Pas piye? Kopine ngejak melek, susune ngejak turu. Susu iki lho. Mas aku yo iya lho ini. Iki susune entek. Kowe gelem kopine tok ora? Mah. Lah kowe apa? Ngombe apa? Susu jahe. Oh. Aku maca koranmu ya, Mas. Diwaca Qurane ning berita apa? Ukuran anyar kuwi mau tak jikok. Nyolong. Dekmu ki Mas disemprot e, Bro. Semprot apa? Oh, anu to. Hand stabilizer to. Hand sanitizer. Hand sanitizer. Maksudku kuwi. Kosek-kosek iki to, Rino kabeh. Wacanan iki. Minggir. Salah. Piye? Ngopo? Iki. Kasus Covid di Indonesia meningkat lagi. Muter. Kasus Covid meningkat Kasus kopi. lagi. Kasus kopi. Iya. Oh, kopi. Covid. Kasus Covid. Coronane mundak meneh. Piro? Dalam hari ini 1000 tambahan korban terkena Covid. 1000. 1000. Berarti nek 2000 susuk. Iya, nek orang aku susuk 1000. Susuk 1000 ya? Susuk 1000. Oh, kuwi. Tenanan iki ki. Tenan to. Piye? Tenanan iki. Covid-e munggah meneh.
Covid Sik tak munggah. delok-delok iki daganganmu ki wis digeni sapa urung? Nyepelek ki. Coba siji. Coba nang siji, ora apa-apa. Iki apa? Tahu. Tahu. Heeh. Tahu piro regane? Kuwi 250. 250. Heeh. Nek esuk. Ora nek bengi. Nek Bengi. 250. 250. Nek esuk Esuk mung 90. 60. Lah ngapa Mas kok beda? Lah jenenge beda. Nek bengi Lah apa nek bengi? Bengi apa? jembes. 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 Tahu jembes. Tahu jembes. Yes. Ya Mergo jeneng jembes tak regane beda. Regane beda. apik ya Mas. Kuwi jenenge nek esuk soalnya gembus. Oh Oh, alah. berarti nek esuk gembus nek bengi Jembes. Oh iya. Nek bengi larang. Apik iya bener. Wes Eh. urung gawe kok suwene ra ngomong. Loh, Mat, ben enak cita rasane. Piye enak ra? enak. Enak. Tapi awak dhewe iki kudu tetep prokes. Kudu tetep prokes. Prokes kuwi protokol kesehatan. Piye kuwi Dadi protokol biyen piye ana ceritane? anjuran saka pemerintah. Anjuran saka pemerintah kuwi awak dhewe kudu matuhi 3M. 3M. 3M kuwi menjaga jarak. Menjaga jarak. Iki jaga jarak. Jaga jarak toh. Jaga jarak. Lencang kanan gerak. Jaga jarak. Jaga jarak. Paling ora 1 meter. 1 meter. 1 meter. Dadi nggo meteran 2 diukur. meteran. Terus sing keloro. Sing keloro. Sing keloro kuwi memakai masker atau face shield kayak dhewe iki. Iya, wis nganggo. Aku nganggo terus bendino iki. Aku yo nganggo, nganggo terus. Tapi nek lagi maem ya dibuka sithik ra apa-apa. Ora apa-apa, Oh, iya. Pak Siti. Lah nek kowe dedel ini kene ora iso to, Yon? Ora iso. Iya. Terus sing ketelu. Sing ketelu. Mau memakai masker wis. Wis. Menjaga jarak wis. Wis. Mencuci tangan. Ah, dorong mbah tangan, yo, mbah tangan sik. Dang. Ayo, mbah tangan sik. Wis, Mas. Ah, Wah, kowe mau tekan kene dorong mbah tangan, Pak, tangane kowe- do kakean virus. Kowe mau susu jahe to? Gila nih Mas. Eh. Kasih do prokes nek ngono ki. Ora sido prokes. Ora sido prokes. Ora sido prokes. Aku kok kan ngombe yang ngono ki lah piye to iki? Kasih do ijoli. sehat. Sing luwih gede. Nah, ngono kan Man. Ora nang tatakan iki piye? iki Iki koyo telunan iki. awis kok watu. Ya Allah. Ya. Terus apa? Wih, nganu. Ya wis ki mau pokoke awak dhewe iki, apa ae sini kuwi? pokoke awak dhewe saiki iki tetep menjaga 3M kuwi mau. 3M. Ben awak dhewe iki iso menghindari dan mencegah bahaya COVID-19. Ya. Bahaya tenan kuwi. Sopo kuwi? Sopo iki? Sapa kowe yo? Sapa kowe? Lah ditama kok ilang ini. Teko-teko koyo Iki aku tuku susu jahe, kopi susu. Susune luru. Waduh, apa kuwi? Ya kopi susu. Sik. Iki kok tak mat-mat kok suwe-suwe kaya sendokku ya. Cilik ta Mas. Sendokku. Apa? Mungil. Padha. Padha. Semene. Yung ngalah, yung. Wah, ayo. Teko lho iki lho, Mas. Iya. Piye? Lah iki ono apa iki? Ya Allah. Mas, Hah? satset tenan lho, Mas. Iya iki lho sama rampung. Aku di info menarik. Apa? Jenengmu mau sapa, Mbak Yu? Cum. Suyati. Oh, Suyati. salah. Suyati. Nek suminten mau sune sumringah. Mine miayen. Miyayeni. Tene Temenan. temenan. Sumi sapa jenengmu? Suyati. Suyati, june apa? Susu. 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 Mi. Ya. Ya. Yahut. Yahut. Hut. Pi. Ti. Ti. Tibo ngarep. Tiba ngarep. Tibo. Tiba. Tiba. Tiba tenan. Nes kowe. Yo, kok sungket tekan kene ngapo? Ki ora tebu to, Mas? Salah. Iki ra tebu. Iki ki prank ya. Oh, kering to. Oh. Prank. Lah iki Untuk mini. ada kok pong. Wow. Kowe mong panen semono ki tok. Lah sawahku wis tak susuki ya, Mas. Wis mbok susu. Sawahe disusui lho. Sawah Susui. Kowe nek sawah ini nandur ya? Nandur dhewe. Nandur dhewe. Ya ora no, aku ya ora kuat. Ora kuat. Ora kuat nandur. Ora kuat nandur. Ora kuat nandur. Terus ngelep dhewe. Ya bojoku. Bojo. Bojone. Ya iya. Sawahmu nek suket era.
Ora. Sawahe ra ono sukete, Mas. Terus Ya resik. Resik. Wis. Wis. kalian ini ngono kae. Oh, iya. Saluran biasane nek sawah iki ana irigasine ngono. Oh, Pak. cilik. Ciliknya sepiro? Semen. Semen. Sawahe Ilik. Bersih kafe ta? akar lungguh sik. Nah, tunggu. Tutuk kono. Malah panutuk iki jan. Lah piye ta iki wong iki? Piye ta iki? Kok sik Mas? Nek Yusuf Minyatimu tak sawang-sawang tak ibaratke kaya omah. Kok iso kaya omah? Loh, lah kok iso? Lah nek ning omah kuwi iso mlebu metu. Iso mlebu metu. Iso mlebu metu. Lah nek iso. Nek esuk tak leboni. Nek awan tak leboni meneh. Nek sore. Nek sore kok tak leboni. Nek bengi, nek bengi tak leboni terus nganti jenis. Jenis teles. Lah iya sing jenis kuwi latare. Lah iya latari. Iki lho latari jenis. Lah kon iso mah disuntak Ibrahim sapa? Loh. Protokol kesehatan. Protokol kesehatan. Penting. Penting. Kuwi paling penting utama kuwi. War demek-demek jembes-jembesku karo Tak demek. Urung iso, ayo urung iso. Dong iso. Iso sik. Iso sik. Iso sik. Bisa sik nang kene. Ini. Piye lagi sampe? Iso sik. Bisa. Bisa sik. Tutorial bisa. Yo tutorial bisa. Ayo, piye? Dang, tangane dileboki sik. Wes. Wes to? Wes. Wes. Digosok. Wes. Raup. Nah, Raup. tahu. Ya ora. Raup. Raup. Ya wis, ya wis. Ya wes. Wis ngono Ora bae. gelem raup kok. Ra gelem ra opo. Wah, raine ra resik. Hek. Hek. Kayak tutukmu hek. Raine kakean corona. Wong kok Halah tutuk ehek. Kowe arep rene iki arep ngombe apa arep mampir apa arep ngopo? disemprot men resik. Ambune kok kecing koyo. Iki jenenge sanitizer ya. Aku wangi Den, Bu, wangi Den. Iki mah do padu dhewe lho. Lah iki dienggo apa ku ya? Mencegah penularan virus. Mencegah Men bersih. penularan virus. Alah. Kowe ngerti kan sanitizer ra isine apa? Ora. Ora ngerti, wi alkohol sing iso membunuh kuman. Nah, rungokno. Nah, Dadi kaya Mas dene yo. to, lah ini tak kandhani. Piye? Kaya dene to, nek kuman kuwi kudu dibasmi. Ngerti? Nek kuman kuwi kudu dibasmi. Terus Kowe ngerti piye carane? piye? Nah, ngene lho. Ngene lho. Cemplong kae iki. Wes. Aja Iya. Kapok. Iya, Jo. ya ampun. Aku ngene iki ngerti aku mau rene. Aku arep mulai. Lo mutong. Ringe digawa mulai. Eri. Iki lho Eri. Wah. Loh, Wong kok Wah. oh, Jenis iki. senengane udah jenis sih ayo. Lah ya wis. Iku Tapi pas enak lho, Mas. roti lho iki. dadi lunyu. Diombe sik. Kopi susune sing ngendi iki? Karo maca Quran ngono, dilanjutke Iki mau. kopi. Susuku sing endi? Kowe aja nge berita hoax pokokmen. Ora Mas. nek Kudu tenanan. berita kuwi mau tenanan tak waca Tenanan tenan lho. iki Quran Ratu ngapusi lho. Quran iki terpercaya. Pokoknya Mimik kabar-kabar sik. iki sing tentang penularan virus iki kudu awak dhewe cegah. Kudu tenanan. Wah, virus kuwi urusane iki tenan. Kuwi temenan, kudu serius. Wah kuwi ya edan kuwi ya. Heeh. Kabeh kena dampake. Kena dampake. Kowe tak lakoni. Apa? Biyen sadurunge ana virus nganti bandingne karo saiki sing lagi ana virus. Nah. Belanjanmu kira-kira suda apa nambah? Walah, lah. Sudah. Rugi kuwi 45%. 45%. Dadine piro, Mas? Piro? Batiku ki meng sewengi kuwi etok 15.000. Malah 1000. 1000. Biasane to bendinane nek ra Covid. Heeh. Aku kuwi sewengi kuwi etok 150. 150. Resik. Nek ra Covid 150 resik. Wah, Nek ra Covid 150 resik. Heeh. Lah nek ra Covid 150. 150. Nek ra Covid 150. Oh. Nek Covid Kuwi 15.000. malah 1000. Beda karo aku. Lah kowe piye? Nek tanggoku ya, Heeh. tanggoku dodolan bakso Jack. Kuwi nek sepi, kuwi nek laris, Heeh. badine mung 100.000. Tanggomu iki jajar kuburan kae. Ya, Oh iya. Ceramahku berarti. heeh. Sing anu tumpakane motor roda loro. Oh, tumpakane motor roda lho. Motor roda 6 iki eneng to. Nurana. Eneng no. Kok tak lanjutke sik iki. Oh iya, terus. Nek sepi kuwi iso 3 yuta. Sepi so 3 yuta. Batine gede tenan. Lah ya, pokoke nek rame iki 100.000 badine. Wah,
Tapi nek sepi iki bandine 3.000 tonan. Kok ngeri? Lah aku nek dodolan barangnya ditinggal dhek njupuk barang-barang sing nang jero omahe wong-wong. Oh iya apik. Maling. Oh iya. Mulak men ilang kabeh pitikku yo. Yo ngalah. Mas, pembenanmu ki marake sehat ora? Sehat. Masa? Wis susu tak kei jahe. Lah, tapi ki nek kopit ngene iki kudu ngombe sing marake. Iya. Mel Kopi ini. kuwi kudu ngombe-ombe sing marake awak iki seger. Ning awak anget. Marake seger ning awake piye? Ya kaya ngombe jamu, ngombe temulawak, Kuwi ketok enak ya. tok enak. Biasane ben-bengi eneng lho sing bakul jamu latine. Wah, jan. Kowe nek ngerti to. Piye? Wedok anu mening. Muning. Tenan. Bakule kuwi. Bakule. Bakule apa jamune? Jamune. Jamune muning ya. Jamune yo sak bakule. Kayak aku tau Mas meneng. Meninggal kuwi ya nang Meninggal meninggal. Nek bakul jamu kene iki biasane lewat to. Wah, jan. Pawakane iki. Pawakane kaya apa? Gitar Spanyol. Gitar Spanyol. Heeh. Cicuk mengko. Andani. Wes. Oke. Wes mbanang. Ganteng. Waduh, aku arep tuku jamu. Ngono sano. Ngono lho. Patok, raetok. Gebres-gebres. Kae ndas lak dipek. Di anu ya kuwi. Dinyoki kae pitu. Ono Kayak wes gejala-gejala dipepet. Covid ngono kan. Oh. Sampean duwe jamu sing marake mari gebres-gebres. Oh ya tentu ono. Apa jamune apa? Jamu greges. Jamu greges. Jamu greges. Minta. Aku pengen aku. Halo Mas. Ya. Aurane kowe. Keder ora kowe. Ngerti ra? Apa? Ayo. Bakule. Cendol. Wih. Swaker. Seger pol. Iya. Mbak aku sing marake greges-greges kuwi mau Mbak siji, Mbak. Tak kocok sih. Dikocok sih. Diputer-puter ngono kuwi ya. Kok sing nyiluk liyane ya? Apa ya iki? Mboten Keju jamu. kemeng maksudnya. Ono. Lah ya cantengan. Lino. Iya. Mbak aku ya gelem lho. Monggo Mas. Iki diunjuk apa diunjukke? Lah Diunjukke nyok tak unjukke. Katok aku tak unjukke. Aku arep ngombe jamu. Kene, Mbak. nggih. Juminten. Jamu greges-greges iki. Nggih. Masa Cok, mboten iki. jamu? Wah, aku ya jamu. Jamu nopo? Aku njaluk sing jamu sing marai kuat. Kuat. Oh Sing ya tentu tahan ono. lama. Ono. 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 Cekelane lho yuk. Jamu kuat sing tahan lama. Ayo nyekel boto yuk. Boto. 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 Niki Mas. Iki enak iki. Enak. Coba banget. dikocok isik. Lho, Alam-alam lho. nggih. Bolak-balik. Oh nek ngocok ngono iki ra etuk. Lah pripun? Kudune munggah mudhun ngene iki. Baleni nakno. Ngenten. Ya Allah. Wes Mas. Tutup Kok rambutku sengkring-sengkring ya? Aku lemes ya jar Mbak jamu malah. Rambutku sengkring-sengkring ngene ngadeg kabeh langsung ngadeg rambutku. Aduh. Mbak aku ya gelem lho Mbak. Mosok mereka tok aku ya gelem lho men sehat. Aku njaluk jamu. Mbak. Ndi Sing jamu? enak. Iki sing marai kuat. Wah. Nang awak marake glegeken niku jamune. Piye? Iki Mas. Mah, matur Aku suwun. enek jamu sing apik dinggo kuwi. Apa kuwi? Marake ayu. Marake langsing. Jamu marake langsing. Ora apa-apa. Jamu marai apa? Langsing. Angel. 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 Lah ngopo kok angel? Oh, ndak ngerti. Ora. Dekne iki arisan. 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 Sumintennya arisan. Suminten arisan. Arisan ning gone Ledi. Lek di. Oh, bojone Ledi lho. Heeh. Jenenge Budi. Budi. Lah bojone Ledi Heeh. kuwi dekne iki mlaku wis kaya eneng pergerakan vulkanik ngono. Vulkanik piye gerane? Gerakane ngene ngono lho. Monggo Mbak. Oh iya, matur Muter-muter suwun ini. Mbak. Piye iki jamune? Jan mantep. Wah, Mantap. kok Nek ngomong sak penake dhewe. Pripun Mas jamune? Jamune enak. Jamune enak. Swaker. Iki Piye? wong wedok gegekan kaya banteng to. Yo. Ampun Enak, Mbak. sampun. Sampun. Wah, iki tak sambi karo mangani jajananmu, Nek Mas. jum Nggih napa Mas? ora gelem maam-maam sik. Boten. Eneng jembes. Napa niku? Jembes. Jembes. Iki lho jembes. Iki lho. Iki lho jembes. Jembes iki lho sing ana lomboke. Heeh. Kowe nek nyuara jalus halus.
marai atiku ser. Atimu? Atiku sing goyang. Lah niki mboten dibayar toh? Oh. Sapa yang bayar? Siapa yang bayar? Aku mau ngomong to. Kowe do njaluk-njaluk, do bobot ora bayar. Lah saya marahi kowe kuwi kok. Ah iki dhisik mau sing marahi. Aku kan arep godani bakule tok. Lah aku ya pengen nak. Kowe mangan usus sing buntu lho ususmu. Ora apa-apa. Ayo ge dibayar. Oh iya. Ge bayar Mas. Ki aku Bendinane bisa ada lanjut, utang e. Ngene wae, Mbak. Napa? Kahanan aku ora nggo duit. Aku dadi sisi karo Mas Broto. Hah? Piye maksudmu piye? Dadi sisi karo kowe sik. Maksudmu piye? Hitungane sesuk. Hitungane sesuk angel kuwi, Yan. Aku yo sisa Mas Brat, ora nggo duit. Iki duit kuwi isih digawa karo anak buahku. Iya. Terus utang ngono. Ijol rambak wae piye? Alah bendinane yo lat kene. Ijol jembesnya, Ijol jembes sama rambak ayo. Jembes. Iki nek nang kene regane 250. Kowe iki luwih larang. Lu larang kuwi. Ya wis utang sik nek nusuk bali rene meneh. Bali neh. Makasih lho. Wis kono. Hati-hati lho, Mbak. Tak lanjut totolan ning kono nggih. Iya. Monggo. Dadah. Yo ngalah. Kok enek uang kaya ngono kuwi. Wis dodolan. Aku langsung mendadak lali. Mendadak lali. Bakulanku lali. Nek digondol semut ya wis. Wis to kowe mau ngarep ngombe tok to? Iya. Ora meh madang. Ora. Lah aku tak ngemil-ngemil kuwi mau wis aku mangan usus siji, tahune loro. Ngemil wong ngelondo wae. Ngemil. Ngemil jembes. Ngemil jembes. Ngemil jembes. Wah, jan angel tenan kok. Babakan Covid ki mau piye? Ya Covid. Lah kowe maca Quran durung tutuk ngerti-ngerti wis koyo ngono. Wis tak waca kabeh. Wes, pokoknya sing penting ki jaga jarak. Jarak. Ah, Cuci tangan. Cuci tangan. Nek orang nganggo hand sanitizer. Hand sanitizer. Ngono? Pokoknya wajib dilakoni kanggo seluruh warga Indonesia. Betul. Kurang siji, Mas. Ngendi? Nganggo masker karo face shield. Nganggo masker Utawa face face shield. shield. Ah. Maksudnya ngono. iki gandeng facial ku iki lho nek kene gede banget. Iya. Ora? Kayak nonton bioskop ya ngene iki. Nonton bioskop. Hoi. Di bioskop. Bioskop ndi ora? Kae-kae. Gawe-gawe. Dadine tetep jaga protokol kesehatan. Bener. Kuwi penting dan wajib. Penting kan, Pak? Bangane kowe mlebu rumah sakit. Ya. Ya ora? Yo. Pokoknya kabeh iku kudu jaga kesehatan, jaga awake dhewe, Bener. jaga tanggane lan jaga masyarakat sekitare. Masyarakat. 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 Masyarakat lah kuwi pokoknya. Hawane adem ya? Hah? Dem. Kaya mengane mantanku kowe lho. Sapa? Heeh. Mantan bojoku. Oh iya Aku. ki duda e. Iya, Tangan bos. sing njaluk pegat nganuk malan. Kowe, Utuh. bapakmu. Heeh. Bapakku sing njaluk pegat. Lah iso. Lah. Lah piye bapakku malah seneng karo bojoku kok. Wes sangar. Angel kowe, susah. Piye ya jenenge anak kan kudu berbakti marang orang tua. Yo bapakmu nek ngono kuwi ya ora bener, Mas. Wes. Loh. Kan sebagai anak kuwi kudu wajib ngopeni wong tuwa. Dadine nek bapakku seneng aku ya melu seneng. Anak berbakti ngono ta. Masih yo senenge karo bojoku. Greng ngono ki lho rasane kopimu ki. Kandhane sing aku kaget kuwi wedokan paling pojok ki lho. Apa? Jan nek glegekne kaya banteng. Gumun aku. Enak. Piye bandenge, piye bandenge? Ki yo ngopo? Iki celorot-celorot iki Bengi ngopo? celorot-celorot. Ngene kok. Wong ra tau digawean. Ambu-ambune kok ambu beban ya, Mas? Oh, memper. Ya wis. Kok iso memper? Memper. Lah wong kan digawean kok. Iruh kodokku ra? Kodok apa? Kodok melompat. Lah Kodok melompat. nek kodok kuwi nyaurane kungkong. Kungkong. Ora neng kodok golek. Aku kira pitik. Weh, wes. Omong-omong tentang kodok iki. Sik. Piye? Manuk. Manuk kae, manuk. Jejekno. Kowe tangan karo senter kowe gede senter lho ya kan. Apik ra? Apik to. Apik ra? Jan, gaweanmu ki apa ta, Mas? Ra duwe gawean. Mula ambune beban. Sik. Piye? Ajare rene iki jenis iki. Mas aku tuku es. Menungso kuwi ya. Heeh. Menungso kuwi nek duwe gawean ki bangga. Duwe gawean ki bangga. Ora duwe gawean kuwi sedih. Sedih. Lah iki menungso ora duwe gawean malah banggane kok kaya ngene. Lah denen beda, Mas. Beda. piye? Soalnya denen
Ngerti to? Heeh. Anune. Piye? Semene. Anune apa? Kita nonton ta? Semene. Ora uteke semene. Oh, uteke semono. Makane Oh, ra iso mungil. mikir yo. Kayak ndok biawak gitu. Iya. Ndok kadal, Mas. Oh, ndok. Ndak kagial. Jan. Lho. Karek ngopo? Gawe es. Aku ngelak. Kowe kan wis selesai kowe gileni hek kowe ra nggo apa-apa kowe. Mas, Wei, kowe iki mudeng kahanan ora? Adem. Aku iki mau lho, rungokno aku. Aku mau bar maca koran. Piye? Kasus Covid iki mundak meneh. Lah terus aku kudu piye? Nek aku ndelok sampean kuwi mau, mlaku saka pojokan kono mau. Heeh. Sampean ki kaya awake kuat-kuat to. Kowe iki wis vaksin apa urung? Burung. Wes. salah. Wis iki wis Iki. lunga kan lunga. Maju sik. Sik, Nah. Iki men apa? men ra kena virus. Ora kena virus. Oh ngono tok. Wih. Dingane gur ngono tok. Kuwi sarunge kudune dicopot sik karo sentere. Disalahke nek kowe numpak nek kowe ning ndi kudu disalahke sik. Nah, sarunge. Nah, kowe nek mbok sing sopan ngono dadi wong iki. Kowe iki mbok sing pener lho dadi wong urip pisan iki. Nah. Wis to. Nah, kuwi kowe dilanjutke. Halo. Dikandani, yuk. Zaman saiki kuwi ben awake penak. Kowe nek dadi wong sing pinter, ben sekolah. Wong kok Sadar. Barang nggo apa iki? ya ndok iso. Ben resik, ben terhindar dari Covid. Ora rai. Loh. Lah sing biasane akeh kumane wiraimu. Oh ngono. Heeh. Lho. Raimu lho virus to. Ora ngerti to? Iki iso mateni kuman. Bisa mateni kuman. Mati berarti aku. Loh. Oh. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Mulaman to kandhane ngomong, "Kae lho, jenenge Pardi ae." Pardi ae. Jan rupane jan wong penggang-penggong kaya sampah masyarakat. Heeh. Ya wis, pesen apa kok. Wis kono jiku iki senane kaya ngono. Ki lho Mas lunyu ki. Lu nyapane? Ayo. Ayo sih. Lah susuku mau ndi? Susune sapa? Iki lho. Aku ora nggawa. Susu jahe. Kuwi lho ning Ngelak kono. iki. Rada rono sithik Mas. Wah, iso gelek. Jaga jarak. Tenan iki. Rada rono. Jan, kowe ngerti kursi iki ya? Piye kursimu? Di. Kaya jembatan Banaran iki lho. Kok iso? Melangkung. Langkung. Kuwi ulat-ulatono kuwi. Cah iki kuwi. Mas tak omongi to. Jare kulino maling. Jarine kulino malih. Oh, ngono ki jebol kok iki. Diulati sik wae. Dilati sik oh ya. Hmm. Lho, era didosa to. Lah iya. Andi. Jan, Lho kae, jupuk apa kae? rupane kaya tumo kathok ngerti ta? Tumo kathok. Piye? Cilik. Cewilik. Samene. Luwih cilik kok kuwi. Cewilik. Coba bandingno tumo kathok karo tumo jaran. Beda, cilik tumo kathok. Cilik tumo kathok. Heeh, emang nyekel senter wae nyekel Monas. gede. Gede Monas. Sik aku tak jupuk gorengan meneh. Mas iki lawe apa? Kae sing karetan kuwi kucing. Sing sijine kuwi etul. Nah, Wah, wis ora dipangan ning ngarep, bakulan menyediakan tisu ki ya sip. Ndi? Oh, ono. Itu sebagian dari Oh, iya, no. pencegahan prokes. Iya, no. Pencegahan Covid. Genah nek tisu kuwi pencegahan Covid. Mas kembung. Nek engko nek bagian dari iman ku bingung kowe engko. Apa to iki? Tisu. Tisu. Heeh. Ndi? Ae. Ono to. Nah, wis. Jan Madang. Nyendak. Gombrang. Kan madang lek lunga lho. Bar madang lunga. Lah apa? Kowe nek kene mau ngebak-ngebaki tira. Ya. Kowe beban gek Terus wes. beban sampah masyarakat. Satset. Tapi lek iki mau golekane apa kuwi mau? Ndi? Anu nyenter rene iki dodolan. Golek. Golek kodok. Kodok. Nek tak pikir-pikir iki kodok iki kewan sing unik. Unike piye? Kewan sing bakulan rokok. Kok iso? Kok iso? Rokok. Nitip daganganku. Mbok kan titip dagangan. Heeh. Lah jojo kayak mau lu bayar. Lu bayar no. Maling berarti. Wis lunga. Maling. Woi! Maling. Maling, woi! Maling. Woi! Woi.